punya cerita dengan judul Hantu Gantung Diri. Cerita ini dikirim Aditya Prayogo saka Banjaragung Mojokerto. Mendengar jimat, aku arep nyeritakno pengalaman horor sing tak alami pas tahun 2014. Iki cerita sak lengkape. Ning daerah omahku udan deres. Padahal aku wis ana janji karo Yongki koncoku. Omahku pas sepi dina iku. Bapak karo ibu sik ngurusi acara mantenan dulurku. Aku dikagetno karo swara handphoneku. Tak delok ning layar tibake Yongki sing nelpon aku. Halo Yongki, piye iki? Awakmu seneng mato? Aku wae sing buta nang omahmu, mumpung aku nggo mobil. Jawabe Yongki mangkono. Oh ngono to, ya wis santene ning omah ya. Aku akhire ning ruang tengah karo nguripi TV karo ngenteni Yongki. Suwe marine iku aku krungu suarane wong ngetuk lawang. Pas tak buka lah kok ora ana sapa-sapa. Sing tak sawang mung drese udan karo wit gedhe sing ngadhep lawang omahku. Wit iku nggone tangga sing ana ing ngarep omah. Wis pirang-pirang taun omah ning ngarepku ora dinggoni. Jarine tangga-tangga omah iku wis suwe kosong amarga ditinggalno marine ana kedadian bunuh diri. Jarine ana arek wedok sing kendhat amarga ketemon meteng sadurunge nikah. Akeh warga sing diweruhi arwah wong wedok kuwi. Apa meneh cerita saka Pak Narno sing tau diweruhi wong wedok sing guyu cekikikan ing dhuwure wit iku. Amarga ora ana sapa-sapa ning njaba, akhire lawang tak tutup meneh. Aku lanjut nonton TV. Udan akhire saya terang. Tapi suarane TV marai aku ngrasa ngantuk. Suwe-suwe aku mulai keturun ning ngarepe TV. Pas enak-enake merem, aku dikagetno karo swara wong wedok sing guyu cekikikan. Aku sengaja nggak buka mata, tak kira iku swara wong guyu saka TV. Tapi swara iku tambah suwe tambah jelas. Aku tangi ndang tak pateni TV-ne. Tak coba ngrungokno meneh swara iku. Lah kok aku krungu ana swara saka kamar mandi. Sopo sing adus ning kamar mandi? Rasane ning omah gak ana sapa-sapa liyane aku. Pikirku mangkono. Akhire mlaku ning arah kamar mandi. Aku tambah dirungoni suarane wong adu saka jero. Tak delok lawang kamar mandi kebuka setengah, pas tak intip. Masya Allah.
ana wong wedok rambuté dawa karo bungkuk. Rambuté dawa banget sampai ing lantai kamar mandi. Wong wedok iku nyekeli gayung karo nyiram sirahe karo banyu. Aku nyawang meneh. Lah kok wong wedok kuwi mau wis ora ana. Aku langsung mlayu ning kamar ngarep. Sopo wong wedok kuwi mau yo? Pikirku mangkono. HP-ku moro-moro muni. Tibakno Yongki sing telepon aku. Pas arep tak angkat lah kok wis dipateni HP-ne. Paling Yongki wis teko iki. Aku ndang ning ngarep terus buka lawang. Tak sawang saka ngarep tibakno Yongki wis ngadeg ning ngarepe wit nangka. Aneh. Yongki ketok ndangak ndeleng wit iku karo nglamun. Yongki, nyopo kowe ngadeg ning kono? Pitakonku. Yongki malah meneng wae ora semaur apa-apa. Aku nyidek lan tak tepuk pundake. Yongki, kowe nyawang apa to? Kowe ngerti apa ora? Wit iki angker lho. Mari digawe bunuh diri. Yongki alon-alon noleh ning arahku. Aku kaget delok raine Yongki ketok pucet banget. Raimu kok pucet banget? Apa kowe lara? Pitangkonku meneh. Yongki ora njawab malah guyu cengingisan. Aku tambah bingung. Arek iki nyawa apa toh? Sosok Yongki ning ngarepku lah kok berubah, rambuté saya dawa lan wajahe berubah dadi wong wedok sing raice pucet lan serem banget. Aku keweden redeg ora karo-karuan. Sikilku wel-welan. Wong wedok rambut dawa iku motone mendelik mleroki aku lan guyu cekikikan. Saka lambene metu getih ireng sing akeh banget. Saka gulune ketok tali tampar sing digawe gantung diri. Setan. Aku jerit sak bantri langsung aku mlayu mlebu ning jero omah. Aku keweden tibakno sosok sing tak temui ku mau bangsa dedemit. Ambekanku ngos-ngosan, jantungku rasane kaya arep copot. Marine aku langsung nelpon Yongki meneh. Halo Yongki, awakmu sida mrene apa ora? Lah awakmu ning endi saiki? Aku ki ning omah wis ngenteni awakmu ket mau lho. Nang omah. Lah aku mau wis sampe ngarep omahmu. Terus aku dipethuk wong wedok sing ngandani lawakmu sing metu. Yo balik aku. Aku tambah bingung ra karuan. Wong wedok sapa sing dimaksud Yongki? Apa dedemit sing ngetoki aku mau? Aku lungguh ning ngarepe teras. Gak suwe Pak Narno liwat ning ngarep omah. Wonge terus marani aku. Mas Adit, wonten apa kok nglamun dhewean? Mboten kok Pak, monggo pinarak. Akhirnya aku cerita kedadian sing tak alami ing ngarepe wit nangka iku. Pak Narno rupane ngerti lek aku wis tas diwedeni karo sosok memedi sing nyaru dadi arwahe wong wedok sing mati kendhat. Memedi sing ana wit nangka iku pancene seneng ganggu menungso, Mas. Wis wayahe lek wit iku ditebang ben ora mare resah wong kene. Sesuk-isuk warga rame-rame nebang wit nangka iku, tapi sadurunge dilakono ritual slametan ben dedemit sing seneng ganggu, warga kuwi mau gelem ngalih saka wit iku. Wis semene wae cerita saka aku. Percaya nggak percaya makhluk gaib ada di sekitar Anda. Salam Jimatres, salam misteri. Au.